Darantasena. Oh, Tru. Aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Oh, biasane sampeyan iku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Tru? Nun. Kok tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe bondo tanganmu ngerincung sikilmu. Leboke paku jaran, mula kowe manuto dina iki, Tru. Gong, gong, ayo, gong. Sik, sik, wetengku lara ya, Tru, aduh. Lah piye, mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyok. Wah. Iki wetenge iki mules tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Tru. Mangan apa to ya aku iki, Jan? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, oke, dijak omong-omongan sik. Ya. Nun sewu, Den. Sampeyan aja nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Yo. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, pengin ngadili perkara niki. Niku aja ming nampa pelampuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelampuraning Ndara Baladewa. Ning mangtakoni Petruk. Mengke nek kula wis lapor Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae, lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampean ming nampa pelaporan ing Sirun Mandura, monggo Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wose kowe wani karo Siwa Mandura? Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Sirun Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampean takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dinggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun pura kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta embane urip teng pura kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Sarate bapak kepengin dirawuhi pendhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk mergo aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh ngandake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu titi sing Wisnu kok negara taman pegebluk. Terus ngandake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus yang tantangan karo Sinuwun Mandura niku dudu Petruk ning Bagong. Mergo bapak diece karo Sinuwun Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngenten iki. Petruk kowe baliyo, Bagong kowe baliyo. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngira karo gitoke. Sinuwun Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba sakniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlugak-dlugok. Ora iso ndodhok, ora iso lingguh, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesthi aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak dunekke ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iki ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki sakniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi? Sing salah sing sapa? Pun, nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang lebokke pakunjaran ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Tru. Lah kene ngerti. Kok mesti arep nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut matut ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomploke karo Siwa Mandura. Kowe dikandake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok nene satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh ning diitung dawuh iki bener apa luput ngonten iku bejo sampean dereng iso nyekel kula nek pun nyekel kula bejo sampean urun napa-napake kula nek kula wis mang jotosi mang ajar nganti kula babak bundas sampean ngerti perkarane terus sampean getun apa iso rekke lara kula yo napa ten ayo omong ora mung plendas-plendus
nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener ngluputke endi sing luput. Truk Nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa. Bagong Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning kowe sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Iye, Gong. Sik aku kok migren ya. Kok rumah sakwa anggere ana bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil, matamu kuwi. Ana dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca, Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora sawedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Iya aku duwe banyu sungut ning kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong lara nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Upama Ndara Garukaca senengane model sirah. Upama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Kowe iki iso nggo medeni cah cilik. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kose. Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampeyan pripun? Bagong kon njejuk lemah ping telu, mengko aku njedul. Oh nggih. Tenan iku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Aku nek dingonokke ora metu ya, Truk. Ha iya. Tiwas ning ngono mempeng ora metu. Ha iya. Lah bayar. Ha iya. Ngrekoso mengko. Heeh. Bentengan kene, Gong. Heeh. Pokoke engko tak gawene cara supaya Ndara Garukaca gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya, ora usah kuwatir. Garukaca, Gong. Gong, lho kok madhep rono iki napa? Ndelokke sindane ngulet-ulet sega e. Kaya keping. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kuwi rasa kepengin to, nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ha iya. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Yo, Petruk tak tompo. Pengais tuku tampan ana nggih kula pundi kok ketinganipun Pak Suryanipun radi kados mboten sekeca Petro Nun tak takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya oh nggih Petro Nun cetha yen to kowe ngaku mulo wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa ing atase kowe dadi putraku dadi anake Semar dadi adining Pandhawa tumindakmu wani karo Siwa Mandura wis ora ana pangapura kanggo kowe kowe mapanu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu ya dene kowe bongo kowe ora manut aja kelakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu Petro matur nuwun Den matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku Petro wis marem. Petruk marem krungu tembunge Ndara Garukaca, Petruk, nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den. Niki wong tuwa lho, Den. Niki disungkemi anak bojo pendhak Idul Fitri disungkemi dijaluki berkah, dijaluki barokah. Tur umur kula niku mboten ming
nuwun sewu kacek karo sampean niku ora mung setahun rong tahun ning mengabad-abad. Kula karo Mbah sampean wis momong. Karo Mbah buyut sampean kula ya momong. Tekan sakniki kula momong sampean. Mbah-mbah sampean niku durung tahu nek Petruk ndasmu durung tahu. Lagi niki sampean ora nek kula ya. Nanti kula kelara-lara ten. Kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Pamre kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petruk tekan niki mangun nek Kanjeng Mang Pothol sirahe nggo Mang Pothol nggo. Pun Mang Pothol kula ikhlas. Nek patine Petruk saka Ndara Gatut kanca sing kula tresnani. Raos kula kelara-lara den. Selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek. Lha kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kelara-lara. Kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mangpateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangen lampun timun iso menang karo duren. Mesti modar. Pun kula mangpateni mboten napa-napa nek sampeyan tegel. Ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandhu. Mesti ditakoni Petruk kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa terus? Sing mateni putu sampeyan. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca, anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten nika minggu omongane padene Mandura. Ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca? Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. So. Ye, gleleng to, Gong. Aku lagi mikir ya. Aku ini lagi gagas Petruk kok nangis sih lho. Kan rana rumuse Petruk kok nangis. Wong anakmu mati ya nanggap dangdut kok. Jengkulmu melocot ya ora. Petruk kok sedih. Kok iso nangis ya Tru? Sangu Brambang tak remet neng tangan lelet ke moto. Luwe ndrojos terus. Terus karo mewek-mewek. Asmi. Dara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet ngambah Dirgantara mabur. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor siji Ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ha saya aku tak takon karo kowe nyambut gaya apa? Aku kok sing giling wae, giling-giling dekul motor. Kowe nyambut gaya apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake Bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe? Aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro, kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Ngopo e? Wedi e aku. Ndara Antarja iki ampuh. Ampuh. Ndara Antarja iki mbahne rajane ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne. Mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Kowe aku ya nggawa ula e. Ini ra mung cendhek, ini ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Truk. Rasa ngomong sing werna-werna to, Kang.
Ayo, wedi ora kowe. Monggo ulane werna-werna. Kula sawa, kula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Hooh, kuwi kae bakmi yo entek. Kae sego yo entek, ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis tro. Jengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kong. Nggih. Ngono nek ndelok aja takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Ngono nek goleki dicegati, nek perlu ditantang jak gelut. Oh ngono. Kowe mau ora gelut tak. Ini rak wani. Wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dinggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarjo rene, takoni are ngopo kowe, Antarjo? Goleki Petro, Petro ora ana. Kowe ndelikke. Ndelikke dengkulmu kowe mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh, perkara ah, mamah kowe. Eh, kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Ora pangling iki Bagong e. Nggih. Dara Antarjo. Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk? Sing goleki kowe. Wah, jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja aja nduduhi aku. Mrono. Ngono nangkonangi. Oh iya. Aku muni piye? Petro ora ono. Oh iya. Harum Kangsen kok ya. Petro ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petro, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petro ora ono. Kula teng mriku nyetel radio. Radio radio. Petro ora ono. Sebab apa golek Petro? Petro are tak bondo. Lho, Petro nyopet no? Ora. Petro wani karo Siwa Mandura. Petro wani karo Siwa Baladewa. Petro kudu cemplungke Pakunjaran. Nek Petro ora gelem cemplungke Pakunjaran, Petro mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balen ana? Petro tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petro ki menungsa e, Jo. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarjo. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang antar ngono, heeh. Terus papat loro loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kuwi arep mbelani Petro. Mesthine Petro iki kakangku wae. Petro lara wae tak tilahi tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari e. Pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petro. Ning kudu iso nglangkae buatange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni abamu, Jo. Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu, Truk? Kleru, hah? Kleru. Kleru ben apa? Kowe mau muni piye, Bapak? Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh, ganti to? Ora ganti. Jen kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata kleru. Saiki wis ganti menurut KTP Ismaya. Hmm? Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng kowe nek mungsu karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti ro anake. Nek wis dhewe kekuatan aja dinggo sewiyah-wiyah, aja dinggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet
agemen kekuatanku. Bapak Semar tahu cerita kok yang ono. Kowe duwe kekuatan, kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Ngonturjo. Aku ora wedi karo kowe. Sawangen telapakanku iki. Hah? Sawangen Ngonturjo. Iki aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur Cuci Motor. Iki nek tak wadeg telapak aku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger aja dundang bagong. Ya ya tibakno ora wedi aku. Ku lho. Ora wedi kowe? Ora. Waduh cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning tatamake dadamu jemblong mati dening aku. Ora wedi tibakno. Wah cilaka iki. Sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo, berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lha tamake nang kowe ora kelakon mati aja dundang bagong. Aku ora wedi. Sik, enteni. Truk, angil ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane, ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni piye, Truk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Jo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling. Iki dadi satriya sing tamtama. Nangis aku ora bakal mundur. Oh ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalahke tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa. Tuwa naik Ndoro Tojo kon mateni. Ana. Engko nek patari tenan. Ngono bres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribik bojoku ta kowe? Ora ya, ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing alen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petro. Lelakon iki mboten ajeng kula tekake ming semanten. Nek sampean wani mateni kula wani mateni Petruk. Nek nganti Bapak Semar nesu, ora nesu karo sampean tok. Ning nesu karo Pandhawa. Sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Badrana. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane tak wedeni nek Semar nesu. Ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo? Megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Rekae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti warnane abang kuning ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Mula tak tambahi putih, ayo. Tuh bingung sih numpak kendaraan. Numpak kendaraan jengkulmu melocot kura. Sopo kegong joget-joget, enti. Kayo po. Ulo, pentasan nih anak, udu. Udu kaya. Sing joget-joget tekan gini kaya lu gong. Wah, pragoto kaya. Nek kira-kira tekan gini dipolo wong loro tuh. Iya. Petro, wong edan, Petro wong kentir, Petro wong kunclok, oh, lah cara mandi kalau sih Prabu Manduro,
wis seleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan wae ya. Ndara Pragutaya tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun larudha paripeksa imbane cacing kepidak menungso ngulet butuh males Petruk menungso kedurungan rasa nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk ayo tak ladeni siap gong oke kowe maju aku kiper terus ya rasa kuatir pola wong loro wah lakon tendang jenggot keruncal-keruncal mang mriki Ndara Pragutaya jajalanat sukertaning bawara iblis lanate Petruk ngosasek barisaning saka negara Mandura ngundurke marang para putra-putra Pandhawa Petruk kandhang ora kena dikandani kanthi becik Petruk bakal ora bali marang karangan dempul magrete nang Golombo dipangwa pase
jajaran sekretaning bawana iblis larate. Hei Petruk. Kowe ngembari marang panguasane Nata Mandra ora boleh dewa. Iki Kiai Nenggala Pamunaing Satru Sekti. Hae iki Kiai Ndlunting Kesuma. Wah, salah. Yen ngono kowe wani ora boleh dewa sing tawedeni apa? Lakon tinjung akhir.